wong lanang kok wani nang wong wedok. Tono kabeh pasukanmu bengi iki. Ayo digawe geger gedek. Yen kowe kalah kudu manut apa penjaluanku. Tak enteni bengi iki. Alas mati bakal tak gawe roto pasukan lan rupamu. Prabuku iki. Nanti tentaramu kabeh. Apa gak ono sing melu kowe? Apa wedi kabeh musuh aku? Aku ora bakal ngajak lan ngorbanake tentaraku demi urusan tresnoku. Aku sejatine wong lanang. Aku ora bakal wedi nang sopae sing wis gawe loro atiku. Aku bakal ngorbanake getihku dhewe gawe balesne getihne tresnoku. Ladalah keparat. Kegejero kaya manuk beranjangan, kobat kapito kaya ulo tapak angin, kena ndak saut ndak sabetake sida sumyur kuwandamu pateni.